Kabupaten Gunung Kidul inggih sugih papan wisata lan ugi maneka kuliner mirunggan. Salah satunggalipun inggih menika Glinding Doro. Tetedhan mirunggan menika inggih awis-awis saged dipun perangguli, awit namung dipun sate dhateng papan-papan mirunggan. Kadosta dhateng peken Arga Wijil Wonosari. Reginipun ugi kapetang murwat Rp2.000 saben iji. Glinding Doro dipun damel saking daging peksi doro ingkang dipun rajang lan dipun deplok, dipun campur bumbu rempah lan ugi klopo parutan. Saksampunipun bumbu remesep nuli dipun masak. Salah satunggaling bakul Glinding Doro, Suwarni mratelakaken sampun 6 taun nekuni pakaryan damel Glinding Doro. Dene nalika liburan kadosta liburan lebaran, daganganipun inggih sak kalangkung laris. Jalaran kathah ingkang kepengin ngicipi miraosipun kuliner mirunggan ing peken Arga Wijil menika. Taunan itu sudah membuat Glinding Doro saya. Kelebihan Glinding Doro ini dari masakan yang lain apa, Bu? Kalau Glinding Doro itu memang bumbunya itu masih tradisional sekali, Mas. Enggak ada campuran dari rempah-rempah jahe atau lainnya. Memang enggak ada. Cukup ya seperti zaman dulu aja. Bawang merah, bawang putih aja. Kalau rasanya seperti apa? Rasanya seperti sambal-sambal kukus yang lain, tapi ada gurihnya dari daging darah itu. Anjar Arditio, Jogja TV.